mana? Tiket ini, tiket ini. Museum An Yuliko. Ayo. Museum ada. Ayo kita jalan. Dadah. Ayo, ayo, di jalan ya. Sana, sana. Museum Angkut di pasar apa? Museum Angkut. Bunyer gini. Iya. Gak usah bayar foto. Kalau enggak nandi sik iki, Kak. Kono lho. Kok peda pancal Vespa kok, Kak? Kalau Pak nyari ndi? Ya foto. Iki ya iya. Oh, ini video. Anu dapat voucher gawe makan di pasar. Oh, ya sip. Ya dimanfaatkan. Foto di mana, Bos? Sing piro rene? Bisa. Sik bisa iki bisa. Sing jare Museum Angkut iku mang. Yo. Sik bisa niki. Pisan. Heeh. Ya apa perasaan iki nang Museum Angkut? Ya apa ya? Aku mengungkapkan kata-kata iku ora iso yo. Oh iya. Yo gak iso, wis pokoke wis mek seneng ngono wis sik kait iki. Dadi sik delok-delok embung kok pada akhirnya aku seneng puas apa enggak kan gak ero. Oh iya. Oh. Iki sepeda apa ti zaman biyen ono ati sepeda ngene iku ti? Sandap iki Norton nang enek arane. Oh, iki. Iki. Tahun sing numpak biyen Pak Mantri iki. Iya. Tahun oh, iki tahun iki tahun. Tahun piro iki? 1952. Oh, iya. Aku sing tau digosnya nang ndi. Maya. Waduh, duh. Maya. Ke mana? Seneng, seneng ah. Seneng aku. Nah, ini Mbak Ayo.
apa? Beli tiket lagi. Oh, langsung masuk. Oh, langsung masuk. Ayo nyacak ayo. Ayo. Iya. Oh iya, makasih, Pak. Oh, iya. Sandal kesayangan ini nanti nih. Iya. Aduh, main deh kita sandal jinjing. Lo. Saatnya Pak Jokowi. Bos senang gak bos? Ada. Ada Mbak Pramugari cantik. Bisa minta di video kan? Terima kasih. Cek gantian. Foto nih. Hendi. Ya kamera Vivo itu. Mari foto bersama-sama. Mari silakan saya bantu. Ya, terima kasih.